Sapa mergo nek wis wayahe yo wayahe. Nek jek wayahe yo jek wayahe dioyo kaya apa nek wayahe ngeten iki yo ngeten iki. Sing penting kula jenengan tetep bersyukur alhamdulillahirabbil alamin. Nyatane anak corona tetep nikah. Nggih to nggih? Tidak ada halangan untuk nikah. Sementing aku ini Mas ya. Masalah caranya ngene lho, bahkan keadaannya kaya ngene kita harus menerima. Allahumma sholli ala Muhammad. Pirawuh kula jenengan diparingi aturan protokol Covid kan ngangge masker. Niki nek kula jenengan purun angen-angen, insyaallah ora ngersula karo sapa-sapa. Karena tadi kula sampaikan semua itu baik untuk kita sendiri. Nek kula jenengan nderekaken aturan protokol Covid kon nganggo masker ki ben terhindar teko penyakit corona. Tapi nek kula jenengan bisa melihat, kula jenengan saged angen-angen dari sisi agama. Kenging napa kula jenengan kok kon nganggo masker? Intine kula jenengan iki nek dadi wong nek ngomong sing ati-ati ben slamet donya akhirat. Jenenge Pak MC, wong selamat ora ki tergantung lambene. Wong selamat ora tergantung tutuke. Wong selamat ora tergantung ucapane. Termasuk Mas nganten, Mbak nganten, men rumah tangga ki selalu harmonis jaga ucapan. Sing wedok nek matur karo sing lanang sing ati-ati. Sing lanang kan nek karo wong lanang usahakan basa. Sampai saged basa napa dereng? Lanang wis kadung cinta karo wong wedok, apa-apa dikekno wong wedok nggih Pak nggih. Kandang saisine dikekno, omah saisine dikekno, BPKB saisine dikekno, dompet saisine dikekno, pemane suwal-suwal saisine ya dikekno. Mergo wong wedok niku nek gelem ngomong halus, ngomong nganti basa, wong lanang ngrungokno adem nggih Pak nggih. Masih digawe nejangan rasane anyep, rasane gurih. Masa digawe nang kopi, gak usah campuran gula rasane manis, mergo omongane manis. Nggih napa nggih? Tapi masih masakane jenengan enak, kopine rasane nguli, kopine mbok rondo ngarep omah kae. Tapi nek wong wedok ngomonge nyengak, nyentak-nyentak, wong lanang ora doyan dahan. Betul, Pak? Leres Pak. Nah ini pelajaran Mbak nganten kalau nganten nanya dunia bagi milik berdua liane dianggap ngontrak sing mbok bahas ki apa kok mbok kawiti piye Mas alon-alon